Nggih. Nggih, pripun nggih? Kersane damel nglampahi diparingi umur ngeten iki saged langkung manfaat timbang riyin ngoten niku. Ngoten nggih. Kados sing umpami ibadah nggih saged mantep mboten kados rumiyin. Nggih. Pokok pengin kula niku kersane diparingi umur turahan ngeten langkung manfaat ngoten. Mboten kados rumiyin-rumiyin malih. Nah, selama niki napa mboten manfaat umur jenengan? Nggih nek di angen-angen nggih kathah mboten manfaate nggih nuruti napa istilahnya nuruti karep terus kan gitu. Ngeten Pak nggih. Nek diparing mboten manfaat jenengan mboten melampahi ngeten Pak. Nggih. Lho kan malah ngeten. Padahal wong sedaya nggih manfaat, mbok iki adik mang dideleh ndi ae. Dideleh nggon sing konflik ya manfaat. Dideleh nggon sing damai nggih manfaat. Nah, dadi kan rasa-rasa sing ngoten iki lho. Sing ngarani kula jenengan kurang bersyukur kali Gusti Allah. Sehingga kaya umur iki mang gak manfaat. Padahal nggih manfaat. Terus pemikiran-pemikiran sing ngoten niku nggih dirubah. Apapun yang terjadi atau yang kita hadapi semua itu ada manfaatnya. Jangan sampai kita mengeluh seperti itu. Nah, temeniku malih kan supaya ibadahe ben mantep kalih sinten. Karena kan iki rumangsa Mas Andi. Nggih. Rumangsa adike mang kurang apian kan. Nggih. Ya kembali lagi, lah kenapa kok pemikiran dhewe duwe perasaan sing kaya ngono, berpikir seperti itu, kenapa? Ya kan lek kon iki mang rohono ning awakmu, nek wis eruh rohono pangeranmu. Nah. Kan ta mriku. Nah, diki mang pun ngerteni ana ing pangerane. Kene Pak kata mamang iki. Kata ragu-ragu kene. Tapi nek adik mah jeneng awake dhewe, nggih ngoten niku kasihan. Sehingga sing muncul rumangsa lan rumangsa terus mengki. Rumangsa kurang apik, rumangsa kurang ngeten. Sehingga kula jenengan niku wae mengke tenggelam ana ing rumangsa niku. Wong urip kok sedih terus nyapa. Wong urip kok ya nelongso terus nyapa. Lha ngoten iki. Karena rumangsa. Sehingga lamban sing ngoten niku nek pun senoten awake ngertenano ana ing pangerane. Lah ngerti ya sing ngobani sakabehane ten awake kula jenengan nggih niki wae Gustine. Sehingga temeniku sanes kula jenengan gunakne kalimat-kalimat maling mboten niku. Nah, dike sing gunakne kalimat-kalimat iku masih pencarian. Pencarian. Piye to subhanallah, piye to Allahu akbar, piye to la ilaha illallah iki pencarian. Lho padahal temriki pun wujud. Lha kenapa kok dicari malih? Allah wujud, kita mbako. Lho kok wujud iku? Lah kok digolek wujud liyane meneh ya ora temu iku. Ya karena pikiran adik iki men ping roh sajane Gusti Allah mewujudi piye kan ngoten. Biasane kan ngoten. Manggon iki ning ndi kan. Terus cara mencapai ke sana cara bagaimana? Nah iki pemikiran Pak nih. Padahal kan cara dingono lho. Gusti Allah iki pun wujud kok. Kenyataane jenengan sing ngobali ya Gusti Allah. Lho, ngoten lho. Kenapa kok digoleki? Lah wong Gusti Allah iki gak manggon ra ngengkon jenengan padosi ten pundi? Lah karena apa? Wong sedayane nggih niki sifate Gusti Allah. Wong sedayane nggih asmane Gusti Allah.
Niku gak lepas saking niku. Sehingga temeriku pikirane kula jenengan wis gak golek-golek imane. Kalau apa pun sumele. Jadi awake dhewe kudu ngerteni lelaku ana ing pikiran, lelaku ana ing batin, lelaku ana ing rohani niku mboten sami. Batin niki sanes rohani, Pak, sanes. Ati. Nah, rohani benten. Atau jenengan kan nggih perlu lampahan pikiran jenengan sehingga aku nuruti pikiranku, lampah ana ing batin jenengan, aku nuruti omongane batinku kan ngoten. Nah, rohaninya mana itu? Belum tersentuh itu. Sehingga kan selama ini ada sawah iki mang ngedotne pikiran ambek atine awake. Dikendalikan kali ini. Padahal kan kalau kita ke rohaninya itu lebih luas lagi. Kalau ke rohani itu sudah nggak ada rasa kekhawatiran, sudah nggak ada ketakutan, sudah nggak ada. Kenapa? Niki mang sudah lepas songko rasa lan rumangsa. Tapi nek jenengan ati atau pikiran rasa lan rumangsa niku wau timbul. Ya ta. Rumangsa ngeten atau rumangsa guru ngeten. Lho ae kan ngaten timbul. Ya pola-pola dhewe dioleh-olehi dhewe. Wis bener purung yo. Kan ngaten dhewe. Nek guru bener piye nek bener nih kan ngaten. Lah gini ku jangan. Nek bener nih. Lah kula sanga iku kados ngamori ana ing tauhid iki penting temen iku wau. Ora mung adike mang roh ana ing makrifate, roh ana ing hakikat ya tauhid iki. Ya kados kula jenengan sedayani lho niki kagem Gusti Allah, niki pun makrifat. Nah, untuk melangkah ke situ bagaimana? Sehingga kita pakai jalur yang namanya tauhid itu. Nah, cara kados adiknya belak hikam kan, iki juga marifat. Marifat kan mengenal. Mengenal Tuhan itu dengan cara kita di kitab-kitab itu marifat, mengenal. Cuma mengenal, belum jalan. Belum. Kata sawet iki mang diwejang kalih guru sing ngoten niku lho, kita dikenalkan. Iki lho Gusti Allah sifat seperti ini. Sehingga kalau ingin menjalani dengan zikiran ini, ya kan itu. Nah, zikiran itulah yang namanya tarekah itu. Dengan cara seperti itu. Pripun Pak? Sing istilah kula dereng saged ngrasakaken nggih niku masalah rohani. Terus kedahe kula istilah ini nglampahi ibadah syariat niku pripun? Menurut metode jenengan? Nggih. Iki kadang kula umpami kula riyen kan istilah nate nggih. Dilampahaken niku syariat kula salat nate. Nggih. Terus diparingi umur panjang ngeten iki nggih angen-angen. Ngraosaken ibadah syariat niku kadang kok karena nate diparingi rasa niku kula sing butuh niku nate. Tapi maksudnya butuh damel nggih gampangane sing butuh ibadah kula. Sing butuh ibadah jenengan. Nggih. Memang ya memang ya seperti itu kalau kita bicara ning kaulane. Nggih. Seperti itu. Kalau kita tahu kedudukan kita kaulo, memang ya kita yang butuh seperti itu. Nah, nek niki mang ngertenono sing gamane Gustine lho ngerteno jemung kawula iki kok ngoten. Ngerteno Gustine. Mangke nek adike mang sifat kawula ini muncul ngoten terus mengki. Nek karo Gustine.
Lagi niku sing kula pengin istilah pengin jenengan jelasaken. Nah, jenengan pengen dijelasnya sing pundi? Lewat jalur mana nih? Nggih umpami jalur ibadah syariat kula nglampahi pripun? Nggih. Terus umpami ibadah tafakur kula anune pripun? Nggih. Kadang kula nggih sakniki kan gampangane diparingi urip dhewe. Nggih. Dititipi estri nggih pun disuwun. Nggih. Kadang kosong. Kosong. Nggih. Lah, kosong kan ini kosong apa dia malas? Ada juga. Nggih, sering Ya kan? ngoten. Malas. Terus di saat pun diparingi nikmat niku wau terus timbul malas. Niku cara kersane diparingi istiqomah ngoten pripun? Katanya kembali ke tauhid tadi Pak ya. Data memiliki kosong bukan kosong GN. Kosong no niki mang ono sing ono niki Gustine. Sehingga iki pandha aktivitas saben dina. Nek jenengan sing kosongan pikirane. Dadi males. Nah, diki jek manggon ning kono ning pikiran sing ngoten niku wau kan. Males karena kemungkinan putus asa juga bisa. Ya kan? Di situ wau kan apa niku ada kejenuhan juga. Ada. Kok ngene terus? Ya kan ngaten. Sehingga ngakibatnya kayak rumangsa iki mang kosong enggak beraktivitas di situ. Nah, karena apa? Nek kula jenengan gumantung ning pikiran nggih akibate ngoten niku. Lah niku kersane kula mboten ketarik ten arah mriku niku pripun? Nah, kembali ke kita ke tauhidnya dulu aja. Karena kan jenengan nggih pun ngaos-ngaos ngoten niku jenengan pengenalan ataupun makrifatan Gusti Allah. Nah, niki tentang tauhid mawon. Enten tauhid kan mangke enggak bicara ning awake dhewe. Lah mungkin melampah nggih. Kalau jenengan pun melampah ning awake dhewe pemelampah kan. Sehingga kan jenengan tahap pencarian ini goleki kan. Karena kan anak sing ilang ning awak iki opo sakjane kan. Sehingga goleki terus kan. Tapi kan aja sing digoleki kan pengertenan, kefahaman ana ing tauhid niku wae. Sehingga kono gak mung sing tauhid pikirane tok. Gitu. Kadang kula jenengan tauhid nang pikirane tok. Kadang teng mriku nggih namung atine tok. Padahal tauhid teng mriku wau nek gimang apa? Wujudne Gustine ilangne awake. Sehingga ya sekabehane, ora pikirane awake dhewe ya gak ning atine sekabehane sing wujud. Sehingga teng mriku kula jenengan mboten wonten. Nek mboten wonten rasa lara mongso nggih mboten muncul. Dados niki sanes ucapan. Nek tasih ucapan berarti ten pikiran ta sih. Nek kan ngaten, sanes ucapan. Kita masuk ke alamnya itu sendiri. Itu ada alamnya. Cuma alam itu dinamai seperti itu. Sehingga mengke saged melampaui ana ing jerone jenengan nggih tauhid riyin niku. Jadi arti kita masuk ke tauhid itu berkelana di tauhid samudra ketauhidan niku sendiri. Jadi tauhid gak ning angen-angen. Angen ngadokne oh iya ngene oh iya niku mengke mboten ngoten malih. Engko atine engko ya gak gremang-gremeng kan. Ngoten. Sehingga kata jenengan lampane nggih tinggal tauhid niki sing dereng. Ngoten lho. Sehingga mlampahi tem niku. Lah niku pripun kan? Sehingga kan kados wedaran niki ya jembatan. Wedaran atau keterangan-keterangan niki wae nggih jembatan jenengan
ke arah tauhid itu. Karena apa? Nanti bisa melepaskan atau meletakkan hati, meletakkan akal, meletakkan ego tentang semua. Karena kan rohani sebenarnya tanpa ada akal dan hati, dia itu berdiri sendiri. Rohani loh Pak ya. Rohani. Rohani itu tanpa ada jasad awake dhewe iki mang ya bisa berdiri sendiri. Bisa lho nyatane apa jenenge jasad iki mang dipendem kan ya cek wonten rohani. Jadi lho. Sehingga perjalanan rohani itu memiliki wau nggak putus dari awal ngantos akhir. Sehingga nek tiang-tiang biasanya tahlilan kan menuju ke zaman kelanggengan, kan ngaten. Langgeng. Sehingga urip sing memiliki wau boten saged pecah. Ajane kan diarani mati, ajane yo ora mati. Cuma kan pindah alam. Riyen kula jenengan ten alam roh kan, bareng wonten pindah ten alam misal, alam ajsam, alam dunya. Kan ngoten. Pindah malih ning alam barzah, pindah malih ning alam kubur. Lho kan perjalanan terus. Kayak rohani nyawit. Ini. Nah, setiap perjalanan temliku wau niku dengan bahasa rohani kiambang. Nek rohani ki mang roh iki ning raga sehingga bahasane nggih ngoten niki. Lah kados riyen saderenge manjing ning raga bahasane pripun. Sehingga akak gak bisa menemukan bagaimana bahasanya. Lah rasane pripun? Hati ya gak bisa. Ya sing ngertani akal iki mang sing tumempe ning awake iki mang. Nah itu. Sehingga ten alam kandungan niku lho. Kadang kan tiyang nggih. Oh, Pak kula napa niku saged nerawang masa depan. Oh nggih. Coba sampean terawangen nalikane sampean ning alam kandungan ibuke. Iso enggak? Kok mboten saged, Pak ya. Piye uripe nek kono rasane piye? Mboten saged ya. Berarti pripun? Lah, iki lho. Sampean iki ngapusi. Padahal barang nek kono wis tau niku lho sampean. Kok gak eling? Kok sedeling masa depan yang mana itu? Berarti kan ada ketipu. Nah masa depan kena diangen-angen. Lah perkara ning jero kandungan ki lho nek angen-angen ki pripun? Mboten saged Pak niku. Kono rasane piye? Cara apa jenenge ambekane piye nalikane ade nek kono? Cara mangane ku liwat piye? Weh. Nah, itu. Nah, di situ kan ada rasa-rasa yang belum kita ketahui. Padahal kan nanti semua ilmu-ilmu itu menuju ke arah itu, kembali ke situ. Sehingga orang-orang melakukan suatu pernafasan itu sendiri. Dari nafas itu sebenarnya dari mana itu? Apa dari jantung? Apa sangka dodone? Itu dari tulang sulubi Pak niku. Ditarik niku. Nah jenengan keterangan niku kan ditarik. Sehingga orang-orang kalau zikir kan narik itu. Tarik. Diletakkan di sini. Narik lagi, letakkan. Nah, kan itu membangkitkan itu dengan jalan seperti itu. Kalau nanti pintu ini sudah terbuka, sehingga nggak perlu narik lagi. Berhubung pintu belum terbuka, ya kita ketuk terus dengan zikiran-zikiran itu. Memang kalau belum tahu seakan-akan kan nafas itu di jantung. Seakan-akan seperti itu. Padahal
bukan itu kan. Di bawahnya itu tulang sulbinya itu sumber di situ. Ngopi. Oh, nggih monggo jenengan ngopirin. Kok tak inget teh. Masa nggih sing itu nggih teh, Pak. Iku yang teh yen boleh kuwi. Kat maghrib sama dengan. Oh, bisa. Wonten pengetahuan jenengan nek bab tauhid niku pripun? Sepengetahuan jenengan. Nggih, sing selama niki kula rasaken nggih, mboten keng akal pikir nampi pelajaran mboten. Nggih. Kula rumiyin diarani kalih pangeran dilampahaken ngantos nate ninggalaken syariat barang niku. Nggih. Dan mriku nggih pun diparingi hikmah-hikmah. Nggih. Terus kula nate ten paran niku kula niati nganggur mboten kerja nggih buktine kalih pangeran tasih dicukupi rezeki. Nggih. Terus ngantos nate waktu dikabari ibu gerah kula lepas nih urusan dunia niku nggih mboten rasa kuwatir. Nggih. Ternyata diparingi saged maem, saged merokok. Nggih. Cuman kadang niku lho diarani ati molak-malik niku terus nek kesinggung masalah bosen aras-arasen niku lho. Jenengan ndredeg ta, Pak? Mboten anune napa? Memang ngoten niku. Nggih. Nek ceblok piye niku? Sama mboten. Nek sanjange anu niku pengaruh keluarga ini kan peminum nggih. Oh, enggak. Anu napa? Narkoba barang ngoten. Berarti sarap niki. Nggih, nek anu nek rencang dokter sanjang ngoten wajar anu. Terus ya. Terus sering-sering niku napa? Rasa-rasan maem. Karena riyen kula istilahnya nate ngraosaken apa yang kita makan itu nanti pengaruh pada kejiwaan kita. Oh, ngoten. Terus kula ngilangi sifat berangasan, ngliwati anu kan liwat siam tapi nek tiyang Jawi ngarani napa? Mang tumbuh-tumbuhan ngoten nek istilahane vegetarian. Vegetarian. Nggih, rumiyin. Ya, alhamdulillah diparingi sifat saged sabar, saged semeleh nggih. Karena kula nate vegetarian. Nggih. Mak nggih efeke anu kula nek diarani peminum niku mboten kados tiyang-tiyang ngempal mboten. Terus ben dinten nggih injing pengen ngopi nih campurane ngoten. Nggih. Nggih. Ya alhamdulillah mumi beto kendaraan mboten apa-apa. Nggih. Malah wonten guru kula niku langkung parah. Guru SMP untuk porong biyen dajar. Kapan kau kangen aku, nelpon Mas, tak bareng nang Malang kan. Itu malah mundut ngene iki iso ceblok. Di Yuswa sampun 77. Nggih. Tahun kalau begini niku. Nggih. Kan Pak. Enggak nek kundur ngaler kan Griya Malang dalam Griya Jarjo. Nggih. Supir ya Pak. Alhamdulillah tak setir dhewe. Terus nek pegang ngeten mboten masalah. Tapi nek sing ringan-ringan ngeten iki. Oh. Kados tremor ngeten. Nggih, nggih. Nek kula anu dateng rencang dengan dokter niku nggih pengaruh saking masa lalu niku. Wow. Nggih.
Nabi kula pengin ngertosaken jenengan definisi tauhid niku tepatnya pripun? Ya, definisi tauhid itu kita sudah nggak ada. Nek kata jenengan wau kan jenengan ada. Ada piye kan? Aku gak kerja dicukupi, bukan seperti itu. Bukan. Aku nganggur, iki yo semangan, bukan seperti itu. Nah, tauhid ini kan kita nggak ada hubungan seperti itu, nggak ada penilaian sudah nggak ada. Sehingga kan kita harus membersihkan atau mensucikan Allah ya Pak. Jangan sampai ada penilaian ini, jangan sampai. Sehingga kita benar-benar Allah ini nggak ternodai. Kalau seperti senjenengan kan ternodai kan. Nah gini ku sing kadang istilah yang ngarani belajar ibadah tafakur, kalau diarani dereng saged ngerasakan gitu mriku. Nggih wonten dateng logikaku, nah kok cik duwe rumangsa ngono. Nggih. Nah, ini kalau kepengin ngertos niku pripun pas ini anune. Ya, pasti balik kan kita nggak ada itu, sehingga balik meneh tunduk nih pikiranmu, tunduk nih atau kalah nih hatimu, nafsumu, ikumu kalah nih. Nah, dengan cara bagaimana untuk mengalahkan mereka ini? Jangan beri ruang. Kalau kita nggak beri ruang, sehingga nggak muncul. Nafsu nanti nggak muncul mempengaruhi pikiran dewi atau pengaruh ning hati ini tidak muncul. Bukan kita membuang mereka, itu nggak bisa. Supaya kan semua itu paham. Nah, memberi hak pada mereka, ya seperti itu nanti. Rasulullah rumoso sing timbul ngoten terus. Sehingga adik imang kayak tafakur. Ya, tafakur sendiri itu ya belum bisa menembus. Belum bisa, karena kan balik mana ini kan masih di pikirannya awet dewi. Tafakur itu kan menggunakan imajinasi kita sendiri. Gaduk ini apa yang ini kan ngoten. Aku melakukan itu piye kan. Nah, itu belum masuk itu. Tapi ya itu juga jalan kan untuk menuju ke sini kan. Karena apa? Temenku kan, tiba nih akal ini ada batasan, kan ngaten. Ada batasan gitu. Sehingga kan ini bukan ranah akal lagi. Ini ya bukan ranah hati lagi atau wilayah. Bukan wilayah akal atau wilayah hati. Bukan wilayah egonya dewi atau wilayah nafsu. Nah, ini wilayah apa? Wilayah rohani itu sendiri. Nah, karena apa? Kembali lagi kita kan sebenarnya sudah bertauhid pada Allah. Karena sudah mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah. Nah, siapa yang mengucapkan itu? Roh kita sendiri. Nah, itu. Sehingga apa? Ya kita meneruskan apa yang sudah kita cara wong saya kan debiat kan. Kita teruskan, bukan mencari lagi, kita teruskan. Tinggal lagi melampah. Nah, melampah itu memiliki kan balik mana? Awet iku bisa ngalahne pikirane. Supaya kabeh tunduk kabeh. Sehingga nek semeneng kabeh kan iki jenenge mutmainnah. Lah kan ngoten lho Pak ngarani. Jadi kan jenengan kan pun kenal ning awake dhewe jenengan nggih pun kenal. Pun dikenali. Sehingga niki roh napa niki mang kok gak iso nunduk nih ya. Paling ngene. Kurang iso nunduk nih. Sehingga kan kata trene kadang meneng kok sing jero iki mang mikir ngene mikir wingi lah niku. Ya karena gorong meneng, gorong mutmainnah. Lah iso ning mutmainnah, balik meneh awake ketahui itu sendiri.
Nah, memiliki kan cara adik kita nggak kembali ke nol sebelum nol. Bisa bayangkan nggak gitu? Sebelum nol. Pripun anu. Kalau tangklet, jenengan jawab. Nek nol jenengan saged jawab tau? Nol. Sak banget nih. Saya jawab ta? Iya. Nol kan ya macam-macam uga ana sing bundur seser, ana sing lonjong kan gitu. Nggih. Pikiran bisa jangkau itu. Nggih. Kalau sebelum nol, jangkau nggak pikiran? Ngoten. Sebelum nol, jangkau nggak hati itu? Ngoten. Berarti kan diam semua itu. Nah, inilah guna. Jenengan bayang ya ora kena, jenengan rasa ya ora kena. Ya meneng. Nah, menengin jenengan ki lho tauhid guna. Terus kene bantahan. Jadi itu tuh gremengane kene, tuh gremengane kene. Nek wau kan jenengan gremeng. Gremeng piye? Wis dicukupi Gusti Allah. Oleh gremeng iki. Ngaten-ngaten. Sehingga menengi pikiran dhewe, menengi ambek atine awake dhewe. Nah, meneng nek kene bukan perintah, bukan. Kita masuk ke alam sebelum nol. Semua diam itu. Terus sambil opo iki? Pikiran cara kan iku wis natap pikiran itu. Ati ngono natap, dirasakne piye rasane. Datang itu sehingga apa? Atine jenengan yang enggak ada pertanyaan, pikiran jenengan yang enggak ada pertanyaan ke arah situ. Karena enggak bisa nembus. Nah, itulah awal kenikmatan kembali lagi kita menuju ke fasadul jasad. Gitu. Kan terusannya kalimat itu kan ngatain man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu bareng ngono. Apa kalimat Arab iku supi? Karena ketiga kan yang ketiga gini ke fasadul jasad itu. Mak lengkap iku supi kalimat. Nah, fasadul jasad semua sudah diam. Kita menuju ke Allah. Wis rusak jasad. Ya wong makrifat gaman cek iso sombong. Gitu. Wong hakik kok cek iso sombong. Karena muncul rasa rumangsa, muncul. Tapi mangke nek ten makom fasadul jasad. Nek sombong piye? Tapi jenengan nate mireng keterangan niku sing fasadul jasad niku. Nanti rumungin tapi. Nanti. Terus nek sombong beribu. Saged sombong? Saged. Saged dudune gamane aku duwe iki, aku ngrasakne iki saged ngoten? Tapi nek marifat saged kan? Saged. Nah, teman-teman. Nek atike mang wis ning makom fasadul jasad. Lah nek nang piye? La harfun la kalamun la sautun. Iki sudah gak pakai itu sudah. Wis gak pakai iki mang tulisan iki ora, gak pakai swara yo gak pakai gambar-gambaran nggih mboten. Nek iki mah gak pakai rasa-rasa nggih mboten. Itu wujud la ilaha illallah. Ribut balik. Gini kadang sing ganggu kula niku. Jenengan terganggu iki. Merasa napa nggih? Rasa napa nggih? Istilahnya rasane kula saged obah laksanane syariat karena digerakkan Allah. Nggih. Terus istilah belajar nek kula wastani nek versi kula nggih. Nggih. Lumen diarani belajar semeleh niku temriku. Orang rumangsani duwe, orang rumangsani iso. Tapi kadang gitu digodha ten gane pikiran ngoten niku wau. Ya aku terus rumangsa ngono. Jangan-jangan aku cek kegolong wong sing sombong.
Lah niku proses. Ya, tapi kan jenengan melampah tasik ten pikiran. Pikiran nggih. Iya ta. Jenengan ngotak-ngatik ngoten niku wae. Kedahe dicali. Mboten masalah dicali bahkan. Nek dicali kan mboten saged. Ditingkataken anune. Oke. Sehingga kan kilometer lho jenengan melampahi tasik ten pikiran jenengan. Setiap berjalan lagi mang dioleh-olehi gitu. Setiap nompo sing dioleh-olehi. Lah kan niku. Harusnya penlepas yang mriku. Sudah enggak ada lagi. Tadi kan la harfun, la kalamun, la sautun gimana itu? Jenengan ki ambak paham kan kalimat itu? Insyaallah. Ya ta. Kalau sudah ngerti nek iki mang jadi enggak ada. Di pikiran enggak ada, di hati enggak ada. Terus mau kula kedahe dilampahi ngoten mawon. Tanpa ada campur tangan mriki. Lah kan ngeten. Kayak angger dilampahi, lha iki pikiran to, Pak. Pikiran. Lha wong Catherine jenengan pun melampah lho. Yang gitu, kok angger dilampahi lho pun melampah jenengan. Pun melampah. Ora lha nek ngawali pripun lho jenengan pun ngawali iki. Kok tangkat malih. Sehingga kan melampahi jenengan kepanggih kula ngoten iki. Lho kan ngoten iki pun melampah niku. Nggih. Sing ngate carane pi ngawali meneh mboten. Sehingga kita menuju ke alam la khafun la kalamun la sautun sudah enggak ada apa-apa lagi. Sehingga apa? Bayangnya kita ke makom fasadul jasadnya itu. Kalau makom itu sudah nggak ada keinginan. Karena nafsu semua itu tidur. Nafsu tidur, pikiran tidur, tidur semua. Tapi kita tetap aktivitas. Lah aktivitas saben dina iki lho nek kene wis gak dirumangsa ngineh. Sehingga gak ada penilaian. Nah jenengan tasik ada penilaian sehingga rumangsa. Dadi mriki mboten wonten. Lha bener. Jadi duduk makom tafakur. Tafakur kan pun jenengan lampahi, duduk iku tingkatkan lagi. Tumuju ning fasadul jasad. Bukan mana arafana nafsahu atau fakot araf ini sudah lewat. Lewat. Lah ini menuju ke mana fasadul jasadnya. Sehingga wis kene kalimah meneh, wis kene omong meneh. Sehingga nek wis kene alasan-alasan neh atine awake dhewe. Nek ta niku wis gak enek niku, Pak. Apa jenenge kaya sombong ki gak muncul. Kaya pengen dudune ilmu iki niku mboten muncul sedaya. Memang ya ora enek ngoten. Tapi nek je manggon ning marifat, wah sombong muncul rumangsa masalahe. Rumangsa duwe ilmu sing kaya ngono, rumangsa iki mang dhuwur kan. Rumangsa dhuwur ya, rumangsa tuwek ya, kan ngoten. Rumangsa sedaya niku. Karena ten makam fasad jasad iku gak diputuni malih. Didelene punah. Sehingga makrifat modelen, hakikat modelen, tauhid modelen lebur punah. Lah niku ten makam fana Pak. Nek fana pripun wis gak apa-apa ta, Pak? Lah nggih. Wis gak kudu ngene kudu tapi ade panggang lakoni niku. Tapi nek niku gak rumangsani. Terus pikiran-pikiran sing katakan noto aku kayak iso obah niku godho nggih.
goda untuk mengarah ke situ tadi? Bukan masalah goda, Pak. Kan kata jenengan tasik manggon teng mriku. Jangan disalahartikan iki goda-goda, jangan, kan negatif Pak. Ya ta. Jenengan tasik ten makom niku nggih bahasa niku sing jenengan damel. Mungkin ten fasadul jasad, bahasa apa lagi yang kita pakai? Ada nggak bahasanya? Nggak ada kan? Nah itu nggak ada. Sehingga namanya ada ya, wae ngopi ya ngopi, wae ngerokok ya ngerokok, wae kerja ya kerja, wae ngaji ngaji, lha ngoten Mas. Sehingga gak ada hambatan-hambatan. Wong kadang hambatannya kan kayak ngaji loh. Lah kono nek kancane pora ya kan. Iki kadang iku dan pora ya hambatan iki. Iki hambatan. Kita memiliki pun mboten. Pripun? Kok mental? Kalau ngerasa nih. Masalah napa jenengan? Semakin dibuka wawasan itu semakin bodoh. Semakin bodoh. Emang cara nek dikalimatkan bodoh dikalimatkan. Karena kan nggak seperti itu. Lah selama kan bikin ngatur Gusti Allah. Nah itu penggalanya itu. Lagi ini Gusti Allah tani namanya. Gusti Allah diatur ini. Jadi semakin ditambah ilmu kali pangeran kalau rumah sani bodoh ini kewau. Wayang kok ngatur dalang. Itu kan jenenge wayang kerasukan. Kerasukan ya. Ini gak iso ubah lah kok ini diubah dewi. Kerasukan ini. Dalang iki bingung karepe piye iki. Iku kan gak terkendali nggih ngoten niku. Lah wong sajane nek kados kula jenengan boten makom fasal jasad. Iki cara mlampah iki ada iki enteng, Pak. Enggak ada hambatan. Nah karena apa balekne ana ing kota-kota iki wae. Lah dhewe wis ditulis ning kono lho, Pak. Sehingga apa sing adiki mang pedhuki, adiki mang kaya sing ngoten iki jagongan, nggih tem iku pun wonten. Pun ditulis. Lah nek kono aja yo rumangsa kan. Aja dirumangsane kaya ngono. Karena ngoten iki dijaluk gak kena, Pak. Kalau saya tulisnya kono, akhirnya balik meneh sebagai wayang yang ngetutnya dalam ngarak nang diri kan ngoten. Apa malih, Pak? Hikmah kepanggih jenengan kula wingi niku kula pingin istilah pingin apa nggih. Gadah tiyang sepah, gadah guru. Nggih. Sing bimbing kula lah. Nggih. Cuman keterbatasan kula niku mboten setiap saat saged kesah tebih. Nggih. Terus umpami kula nyuwun bimbingan saking jenengan, ingin arahan sebagai tiyang sepah. Mungkin kula
lampah rohani tanpa wonten sing ngarahaken, tanpa wonten sing bimbing. Kula pun nate diparingi bukti kalau pangeran owah niku memang. Nah niku ya alhamdulillah. Nggih. Kula kalih Kang Nul niki mboten panggih niku nek 40 tahun ya. 40 tahun. Nggih wau dalu ten ngene jenengan niku. Oh, Niku nembe panggih. nembe panggih niku. Mboten ngono niku lho dek wingi niku nek mboten ngajak rencang dek wingi Nggih. pasaran niku. Panggih nggih mboten ngertos. Nggih. Kangkul, Kang Ripuk kula tasik anu, visi tasik bayangaken. Nggih. Nggih Kang Nul niku lemu piyambak. Lalu begitu dek wingi alhamdulillah. Nggih wonten kemiripan waktu kecil wonten. Tapi nggih nek mau panggih langsung dek wingi kalau tetep mboten anu, mboten ngenali. 40 tahun. Nggih. Kan nggih pun berubah to fisiknya. Nggih, cuma nek saking segi vis ada Kangkul, panggih Kang Ripuk, insyaallah tasik ngenali kula. Ajak pangling niku tasik ngenali. Nek Kang Nul dek wingi niku mau mboten anu, mboten ngejak rencang, mboten kenal. Alhamdulillah. Kula kan mboten diparingi putra nggih. Terus ngomong ponakan, akhirnya istri kula ditimbali, kula kesah malih, ponakan mantunaken sekolah wonten mriko, terus wangsul nunggoni mbahe. Hotel ditelepon ponakan ya Pak De, Mbah Gerah diparingi kontak wangsul, terus wonten rencang kiai niku. Arif nek jenengan wangsul ten griya mawon ngramut ibuke jenengan pripun? Kula takoni. Saking napa, Pak? Kok isyarah kula ngoten. Ya alhamdulillah kok saat itu juga kali pangeran digerakkan itu pun untuk berpikir liya-liyane kemudian kula saged ngramut yang sepah. Kalau wastani niku mungkin kali pangeran ya boten mungkin memang dibuka kali pangeran diparing kesempatan nebus bekti datang tiang sepuh. Karena kalau kedrian niku siaran putra kesayangan tapi malah lampai malah usahakan tiang sepuh terus. Kalau nate si SMA niku angsal buku teman keluar niku kan atas buku-buku tentang bacaan ngoten nggih, doaan ngoten. Niku wonten karanganipun tiyang supaya kula sing ngarang tapi tiyang ujung pandang. Niku tanjakan-tanjakan tasawuf niku. Bahas pengamalan la ilaha illallah. Nah, cuman akhir buku niku wonten peringatan. Barang siapa yang mau mengamalkan apa yang ada dalam buku ini harus ada mursyid yang membimbing. Nah, dalam itu kalau batasi sekedar wawasan, mboten mantun kalau ngamalaken. Nah, ternyata wonten rencang niku adik rencang ditepaken kula. Buku niku diwaos kula elingaken. Oh contoh, aja mbok amalne dengan metode ini. Yang dilarang kan niku. Nah, ternyata kok perilaku dan keseharian ini berubah. Sekolah niku mbok amalne ya. Enggak Mas. Ujarne terus akhirnya masih kan datang wono kerjaannya terus pengawas APH gitu. Terus piyambake kerjane niku nderek ten rencang kula Cina. Sing bose niku wadul. Apa harus barek iki kok anu? Apa? Aku lak bose. Aku mau bunang ruangane dhek gak oleh. Jadi najis. Nah, kalau
ambil jalan tengah mawon. Nggih. Kowe nek gak mlebu nang ruangane iku apa oh? Ya gak apa-apa ya jan. Ya wis jarno ae. Tapi masih akhirnya kroso. Rasanya ini kenapa? Ya mbak setiap gajian disukakan Mbak Yuni wedok dadi bojone masih. Nggih. Mbak iki gawe mangan karo arek-arek. Sing kok Mas coba gawe haram itu. Lha kok nggih. Loh, jangan-jangan iki diamalni dengan metode niku kan pun diperingatkan kan. Lah niku lah kalau nek lah akhir-akhir ini kan kau pingin nggih niku lah ningkataken anu kula nggih. Tauhid kula. Karena tidak ada yang membimbing, biarpun itu baik. Menurut logika kan ngamalkan la ilaha illallah kan baik. Tapi tanpa ada yang membimbing, rumah sakit jiwa. Pondok Terus kalau kali pangeran pun diparingi bukti ngoten. Nggih. Ane kalau anu kanjeng kanggo, aku pingin ngobrol di video ya, ya gak apa-apa. Akhirnya kalau napa nggih? Ini kalau pingin ningkataken niku lho. Nggih. Tanpa ada pengawasan, tanpa ada bimbingan. Kalau khawatir boten mriku. Nggih. Terus umpami kula suwun jenengan sing dados niku pripun? Jenengan